Lho, wis wengi ki angene kok ngelih ya. Ana pangan apa deh nang kulkas? Lho, isine kok pangan kucing iki. Ya wis terpaksa ya pesen GoFood wae wengi yang ini. Didididididididit, didididididit. Diamput ora dianggap. Terpaksa ya mangan panganan kucing iki. Telepon maning lah, bukan baku lorong turu iki. Halo? Telepone sapa iki? Kok marai aku ora merem turu iki? Waduh, malah iki. Loh, malah ngimpi dijotosi iki. Waduh, bahaya iki. Kudu tak diteleng iki nang omah iki. Halo, halo, halo. Assalamualaikum. Ki ngapa ri, Kak? Mbuh we. Gajer Kak. Pancel gak sih? Loh, padahal aku ora salah loh. Loh, ki bocah ora bali-bali iki. Ki perlu dinggawakno poster iki. Nah, ngene karo ngene iki. Nah, kowe weruh iki ora? Ora Pak Ber. Weh, serigala berbulu cawet. Koe ya Tarmi.